Menika kok nggih dilalah kok kadingaren janur gunung kok prei to Pak jenengan niku. Napa mboten dosa jenengan niku. Yo nganggo prei barang. Oh, ajeng marani sigarane nyawa. Iya. Oh, lah yo niliki kok yo. Iya. Aja Mas. Tak cedhaki ra gelem tak Nek pancal. Mau bengi nyun sewu nek mau bengi kula nderekke jenengan kudu patuh karo panjenengan. Sakniki kula nderek Ki Mulyono ora kudu bekti karo sampean. Oh ya wis. Nyun sewu lho wis aturane dhewe-dhewe. Oke. Nyun wis. sewu. Ora gelem kok pri. Soale mboten masalah pripun-pripun. Naluri kula pengen ning kula ora nembe masa subur. Lho nek ngantek kedaden lho. Wong iki mikir lho ta ya. Ya nek gelem anu sing wingi rung diakoni nek ngantek pemenang. Oh, jadi sing wingi rung diakoni. Diakon wong wedok kan babakan Oh iya. kesalahan terus kok nek ngantek. Wingi sampun anu Mas, iki kula blakake pancen wis patutan siji kali. Karo wingi niku. Oh, terus Wingi kok ora ngaku. lahir napa kene? Mbok mboten nonton. Oh. Begitu lahir tak pacul sirahe kok langsung. Ndak konangan anake sapa dadi pacul. Anak lotren kok kene. Sing dalu Pak. Selamat Mas Mul. Nggih, Remen terima sangat kula. kasih.